Nuwun rahayu, rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi. Mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Sugeng pepanggihan malih kalian kula pun sugeng adipitaya saking Padepokan Wong Agung warga orang arah arep gugat marang Gusti Singokeri 109 Kebonsari Surabaya. Para sutresna tembang macapat wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan wonten SMP utawi MTS kelas 9 dalasan wonten SMA SMK utawi MA kelas dosa sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Mojokerto Jawi Wetan. Sumangga wonten kalodhangan menika panjenengan sedaya kula jak sinau tembang macapat Asmaradana gagrag Trowulan utawi sinebat gagrag Majapahit laras Slendro Pathet Sanga. Tembang macapat menika sampun sumrambah wonten tlatah Mojokerto lan sakupengipun ewa semanten boten kadenangan sinten pangudinipun ingkang sepisanan. Sumangga sakmenika gladen perangan Srambahan inggih Srambahan laras Slendro Pathet Sanga. Srambahan menika kaperang dados 3 jinis inggih menika Srambahan Sesek, Srambahan Sedengan lan Srambahan Kendhu. Sakmenika Srambahan laras Slendro Pathet Sanga Sesek. Roji nemo lu roji nemo ma nem ji ro lu ma nem ji ro. Srambahan laras Slendro Pathet Sanga Sedengan. Ro ji nem ma lu ro ji nem ma nem ji ro lu ma nem ji ro. Ingkang bekasan Srambahan laras Slendro Pathet Sanga Kendhu. Ro ji nem ma lu ro ji nem ma nem ji ro lu ma nem ji ro. Sumangga sakmenika gladen perangan titi larasipun. Perlu kauningana wonten titi laras menika wonten 3 pedhet sinaosa wonten laras Slendro Pathet Sanga ingkang pedhetipun kawekasan ro pedhet. Dene lu pedhet menika winastan titi laras ampilan. Pramila menika lu pedhet menika kala wau wonten Srambahan laras Slendro Pathet Sanga boten dipun tumutaken. Sumangga cirara cici ralu nemo lulu mama. Wekasan lulu mama menika
minangka senggaan. Larik salajengipun Cirororok Cimomo loro rororolu rorolu ciro. Wonten larik kaping 3 menika saged ugi dipun sukani senggaan kanthi titilaras ji bedhet lan ro sedengan ciro. Nanging wonten kalodhangan menika sawetawis mboten kaginakaken. Salajengipun larik kaping 5 rolulu roji cit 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 cirororo nam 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 ci namo cinamo mama mama luluro nemo roji monem ji wegasan menika ugi minangka senggaan. Sumangga sakmenika lumebet wonten gladhen perangan cakepan. Perlu kawuninga srambahan laras lindru padet sanga 3 jinis inggih menika sesek, sedengan lan kendho kala wau dipun angge kedah selaras kaliyan guru sastra ingkang wonten cakepan ingkang dipun ginakaken. Cakepan menika kabethik saking serat Babad Majapahit anggitanipun Prawira Sentika ing angka taun 1900 kabethik pupuh kalih padha kaping 1 dumugi padha kaping gangsal. Sakmenika padha 1 lan kalih. Tulus panjenengan aji Ratu Masesotya ningrat langkung luhur keratone kasup ing rat Pramuditya tepung ing kina-kina jangkane kang para nucum miang pandita kang tapa ya besok ana ratu estri jumeneng ing maja Langka suka bunga
sagunging wong murah sandang lawan buga singa tinanem dadya arti wana temah dusun desa apindo negara ya monggo dipun ambali malih gladen perangan titi larasipun cirororo cici relu nemo lulu mama cirororo cimama loro rorolu ciro rolulu roji cirororo nem ci nemo cinemo mama luluro nemo roji monem ji salajengipun padha kaping 3 dumugi padha kaping gangsal bebek ayam kebo sapi kumelar aneng pangonan tanpa kandang sing arjane diwaktinadya lampahan Maha Sang Prabu Rara ing saben kawuwus denira miyos sineba ya yen kalanira tinangkil ail mung sitinggil kasongan witana tiriruk mabyor pinarak dampar kancana pinate
batik nawaretna sarta ing yapa rarom samya ngempel upacara ya dasar samya ayu luwe pengawak lindu sekar sarya bisa aweh wirang ngambar samya manuhara Srinata ayu ngraras lir apsari swarga nurun wimbuh akar yop la ya para kadang para sutresna tembang macapat wonten pundi papan pilenggahipun panjenengan sedaya ugi para dwija ingkang ngasta basa Jawi dalasan seni budaya lan ketrampilan wonten SMP utawi MTS kelas 9 dalasan wonten SMA SMK utawi MA kelas dosa sarta para siswanipun ingkang kinasih mliginipun ingkang wonten tlatah sakupengipun Mojokerto Jawi Wetan makaten anggen kula ngajak panjenengan sedaya sinau tembang macapat Asmardana Gagrag Trowulan utawi sinebat Gagrag Majapahit laras Slendra Padhet Sanga mugi kemawon kanthi gladen srambahan dalasan titilaras sarta cakepan kala wau sageta dipun damel ancer-ancer kangge sinau piyambak wonten dinten tembe sugeng pepisahan puji syukur kunjuk mring Gusti Kang Maha Wikan ingkang tansah paring kanugrahan mugi kamiljengan kasantosan miwah karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit karsanipun Gusti ingkang Maha Asih rahayu rahayu kang winantu rahayu sagung dumadi nuwun.